Kayu ki milik negara. Lah iya sesuk tak negor. Lah, lho, malah arep negara malah arep nebangi. Piye to jenenge kon negor. Lah, kuwi piye to? Lon-lon Pak lek ngomong lon-lon, lek ngomong lon-lon. Lah nyatune kuwi ki angel lek diarahne. Lah jenenge kayu milik negara. Iya, kayu ki milik negara. Lah iya sesuk tak negor. Sesuk Aku pancen milik, Mbah, milik kayu ngene ki apik. Lah. Tapi sesuk lek aku negor. Kowe ki jen repot. Karepmu dhewe kowe ki nyatune burung kowe. Jenenge milik negara. Rusak engko lek malah kok tebang arep go kene sensor. Lah iya kan milik iki aku milik, Mbah, kayu iki. Iya bener kayu akeh ki milik negara. Lah iya aku milik iki, sesuk tak negor. Aku ki ngomong kayu ki reno-reno kan kene iki tanduran ning alas iki. Lah iya. Tapi milik negara. Sesuk, Mbah, lek saiki ra iso. Sesuk tak gawane senso. Lah wis jan ruwet. Circle pisan circle. Iya kono gen bublak pisan gen nantang penjara kono, nantang penjara kowe. Lah jereke kon negor lek milik.